Bapak Ibu, para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, para rama, suster, bruder berkah dalem Gusti, sugeng rawuh wonten ing PDSK channel menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan kesehatan kawilujengan tansah mengku kula panjenengan sami anggenipun kelampahi gesang ing dinten menika, lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil kula panjenengan sansaya saged nggayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan bangun paguyuban komunitas gesang sesarengan sing bekja rahayu ingkang bahagia. Komunitas gesang sesarengan temtu betahaken usaha lan pangupadi ingkang sasae-saenipun supados kanthi gesang sesarengan sing sae dados rono anggenipun asung paseksen menggaing kamulyan dalem Gusti. Dinten menika sesarengan pasaman suci sawegung kula panjenengan mesthakake Gusti Yesus ingkang medharake diri lan dipun nyatakaken dados putra kinasihing Allah. Wedharan dalem Gusti menika mratélakaken kados pundi Gusti Yesus jejering manungsa ngetingalake kaalahan dalem ingkang estu ngawuhaken kabegjaning gesang anggenipun derek Gusti. Petrus rikala ngraosaken kamulyan dalem Gusti lajeng rumaos sakeca sanget wonten ing ngriki. Manah ingkang jenjem, manah ingkang ngraos begja nunggil kalian Gusti menika temtu dados idam-idaman kula panjenengan sami anggenipun ngupadi iman kapitadosan saben dintenipun ing ngarsa dalem Gusti. Tantanganipun temtu kathah banget ing jaman sakmenika, jaman sing sarwa cepet, jaman sing sarwa instan, teknis, praktis. Dados tantangan anggenipun ngraos jenjem mongkok mantep derek Gusti. Awit nggih yen kula panjenengan bandingaken misa jaman rumiyin rikala kula alit menika, yen misa Sabtu Minggu biasane saben misane minimal 1,5 jam. Menika umate tasih kuat, durung klesak-klesik, durung megol rono megol mrene. Ning sakmenika yen misa mingguan lumrah luwih saka 1 jam, umate wis doting klesak-klesik, wis megal-megol, wis ora betah. Mila yen kula panjenengan wonten ing paroki-paroki misa mingguan umumipun sakmenika namung 1,5 jam. Sansaya cepet melih, sansaya nyenengke. Sembayang ugi mekaten. Nek iso sembayangi sing sak singkat-singkate. Kados pangandika dalem Gusti yen sembayang ora usah ndladrah tekan ngendi-endi. Menika tantangan. Kados pundi ngraos sekeca, ngraos bungah, ngraos bangga nunggiling Sang Kristus lumantar Ekaristi, lumantar sembayangan-sembayangan menapa dene mbangun gesang rohani. Pramila monggo kita pirengaken sabda dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembayang sawetawis. Kunjuk ing asma dalem Yang Rama saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Suwawi sami munjuk Gusti Yesus sabda dalem Yang Rama ingkang sampun manjalma, mugi karsa ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula. KBKO kegiatan lan panglipur ingkang mancing ing sabda dalem kapenuwana kawula mawi roh ing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabda dalem kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Waosan Injil kapethik saking Injil Matius bab 17 ayat 1 ngantos dumugi 9. Nalika samono Petrus, Yakobus lan Yohanes sedulure dikanthi Gusti Yesus minggah gunung dhuwur nenepi. Gusti nuli santun rupi
Wadana dalem sumunar kaya srengenge lan ageman dalem putih gilap kaya cahya. Nuli Nabi Musa lan Nabi Elias ngatingal imbal pangandika karo Gusti. Petrus sumela atur, "Gusti, sekeca sanget wonten ing ngriki. Menawi kepareng kula badhe sami masang kemah 3 kagem Gusti setunggal, Nabi Musa setunggal, Nabi Elias setunggal." Durung rampung ature, dumadakan ana mega lumarep ngayomi. Saka ing mega mau nuli keprungu swara, "Ya iki putraku kinasih kang karya renaning penggalihku, mula padha estokna." Krungu sabda iku, para murid sungkem ing lemah lan wedi banget. Gusti nuli nyelak njawi lan ngandika, "Wis padha menyata, aja wedi." Bareng padha tumenga, wis ora ana sapa-sapa sing katon kejaba Gusti Yesus piyambakan. Nalika medhak saka ing gunung, Gusti Yesus manti-manti. Sing mentas padha kok alami, aja kok kandhakake marang sapa wae sadurunge putraning manungsa wungu saka seda. Makaten sabda dalem Gusti. Suwawi sami munjuk, Gusti, kawula munjuk sembah nuwun karana sabda dalem. Sabda dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabda dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge nggayuh gesang ing swarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, waosan Injil nyariosaken kados pundi Gusti Yesus santun rupi wadana dalem sumunar kaya srengenge lan ageman dalem gilap sumilak kaya cahya. Menika wedharan dalem Gusti rikala Gusti nganti Petrus, Yakobus lan Yohanes minggah redi nenepi. Ing papan sing sepi menika Gusti ngetingalake pasuryan dalem sing bersinar. Ing mriku kamulyaning Allah ngatingal lan ngawuhake raos sekeca ing manahipun Petrus, Yohanes lan Yakobus. Menika dados kaca benggala tumraping kula panjenengan sami anggenipun lelana ing alam donya menika. Anggenipun bangun iman kapitadosan ing ngarsa dalem Gusti menapa nggih wohipun awake dhewe bisa ngrasakake sekeca nderek Gusti saengga kados Petrus pengin berlama-lama, pengin sansaya suwe sesarengan Gusti ngraosaken manah sing sekeca saengga usul dumateng Gusti Yesus damel kemah cacah 3 kagem Gusti Musa lan Elias. Nderek Gusti ingkang sekeca, ingkang jenjem, ayem tentrem lan pengin berlama-lama kalian Gusti menika temtu kedah dipun bangun. Yen Bapak Ibu kagungan devosi adorasi umpaminipun setunggal jam saben dina tindak gereja lajeng visitasi sowan wonten ing sakramen Maha Suci adorasi. Menika saged dados rana anggenipun kula panjenengan limbang-limbang diri nenepi saka kesibukan sehari-hari. Utawi yen Bapak Ibu biasa letret rekoleksi, nah menika nggih saged dados rana nenepi ngumpulake pengalaman-pengalaman iman kados pundi kamulyaning Gusti menika katingal lan kula panjenengan saged ngraosaken kamulyaning Gusti ing gesang kula panjenengan. Ninggih tantanganipun sepisan malih boten gampil. Tiang jaman sakmenika biasane gesang rohani kedah dibumboni mawi rekreasi. Mila wonten wisata rohani, siarah rohani, siarah lan rekreasi. Menika kanyataan wonten ing gesang kula panjenengan saben dintenipun. Ing bulan Mei, ing bulan Oktober biasane kathah banget siarah-siarah ning terus dilajengake mawi rekreasi. Siarahe sak jam, rekreasine 8 jam. Perjalanane 10 jam. Mila kados pundi wedharan dalem Gusti ingkang kula panjenengan pestakake
ngelingake awake dhewe kabeh bilih anggenipun ngraosaken iman kapitadosan sing sekeca menika kanthi nenepih lan ngraosaken panunggalan kalian Gusti wonten ing gesang padintenan. Pinuji Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun. Salam sehat, salam bahagia, salam katentreman, lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Hyang Rama saha Hyang Putra tuwinjang Roh Suci. Amin.